Kawonipun sewat Guru. Ingkang wonten ngarsa paduka menika jagoning para dewa. Inggih Kakang Narada. Kula inggih sampun paring ageman kadewatan dumateng Tetuka. Ingkang cacahipun wonten 3. Ingkang angka sepisan caping Basunanda. Ingkang kaping pindho Utang Antakusuma. Ingkang kaping 3 nggih menika Sabut Pada Kacerma. Kakang Narada. Mekaten nggih Adi Guru inggih Kakang Narada. Nanging cabang Tetuka menika dereng wonten swantenipun Adi Guru. Badhe kula undangaken Guntur Bedhek Kilat Kinarya ngiseni swanten Tetuka menika Kakang Narada. Dereng Tetuka kula wonten di Balanagawuh. Lara ngono. Gatotkaca. Ayo sirnak nangkara murka sing ana ing kahyangan iki Gatotkaca. Para kangge papaken Patih Sekipu lan Radune Kalapracana alun-alune para dewa wis paken dawuh wulut. Santai. Kuwi mati kok kapakne. Kula cokot. Wah, satria senengane nyokot, Pak. Ayo garis 1 kae rampung no. Wis pake dawuh. Iki cakure dewa